Mas Uncek Sanusi saka Karangpandan. Malam hari ini juga ditambah supaya lebih meriah, lebih baik. Inilah dia datangnya begengget dari Guyangan. Gopir toh, Pak? Heeh, pokoknya sekoke. Oh, alah, mulak kalau iso mentul-mentul. Oh iya. Apa sih? Ate koyo mentok. Ini sret. Sret. Ditangani iki bidadari dari kota. Enggak, Madiun apa Guyon. Keterangan iki putri saka kota Madiun. Di salam Jian putri dek kuapak. Sugeng Dalu Bayu. Dicek iki dicek. Oh, no. Jadi beda-beda kok ya. Barang ngono iki ngecek niki beda-beda. Beda-beda. Nek kowe nek ngecek piye? Ngecek lagi. Cek buat motor. Kayak iki nek ngecek. Tapi kaya wong nguyuh ya kan. Ya ini saya serius, keras, kena dicek njok. Oh ini ngoten toh. Oke. Awake dhewe rada serius. Untuk menghormati. Sugeng Dalu Bayu. Sugeng Sugeng Dalu. Mau soal singalan ya. Ngapunten sanipun hormaten nggih Mas. Basir dikurangi aja ditambahi. Mumpun ndak darani aku lanang. Ngapunten nggih. Nggih, Sugeng Nawung nggih Bayu. Ngaturaken wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabaripun? Iya kami sae. Iku ora wis jam pita. Jagansa sampai pun tanggal jawab dipun timbangke Pak Lurah. Oh iya, alhamdulillah. Nggih, Pak Lurah ini asmanipun sinten? Pak Lurah niki asmanipun sinten? Pak Sugeng Anto. Pak? Pak Sugeng Anto S. Pak Sugeng Anto S. Ya ini awake rada greges-greges. Matan ingkang pundi menika Ya, piyambak? Mangke ngrasakaken tindak manut duwe kali panjenengan. Kepengin mbuktekake panjenengan ayune kaya apa bisa makan laguan cantik. Nah ini cedhake cantik apa mboten? Iki kok ana duit kok. Iki napa to niki? Lah yo mbok. Kok kaya kucing. Kok saya dari kemean iki napa? Lah yo apa to? Iki jenengan mriki kalih sinten? Iki kalian sak rombongan komplit wonten. Kok wonten sing kados jawili kula menika? Lah yo mbok. Baci. Baci. Kenapa? Kok kaget lo kaget. Refleks. Roh kowe iki refleks kaget. Nesu. Ganti matane. Oh wis lanang. Ngapunten. Nggih, Menika Mas Uncep nggih. Mas Konjek Sanusi. Nih. Wedok. Rene. Oke. Kedengeran. Dasar gede. Lah wong aku wis ngomong.
aku neng kono, lah nyapa ndasku kok mbok demek. Sopo sing demon ndasmu? Ndas apa ngono lho? Tanganku ora gitu kok demon ndas sih lho. Alah, ndasku mbok demek mbok grayang ini. Endi? Lah emang aku mau pas ngene. Lho, Sugeng rawuh, Nggih. Pak. Nggih. Lah ngene kok mbok demek Aku ndas. mau ngene. Lah Aku kuwi mau ngene lho. kuwi demek ndasku. Masa ndasmu mau ganti nang kono? Lho, ganti iki ndase loro. Oh. Lah nek rasa ora Sek? Boten nih. Lah tadi tak kaleni pucuke tak beti mengguri kok. Makane nek pertama ki tak omongi to, Mas. Aja demek guri. Terus demoke Kena ndasku mah teng-teng ya. yo sepurane. Saya niki ngapunten nggih. Piye, piye? Kula mboten jarak napa mboten iki kenyataan iki. Kenyataane piye? Piantun putri-putri ibu-ibu mbak-mbak Waran bono menika. Hah? Umpama dandan kan wis wedok. Heeh. Jadi arep lungguh barang ki lak nggih mboten bingung to. Heeh, celana. Karek plek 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 plek. Heeh. Lah beda kalih kula nek mboten ditaleni ndase dipune mengguri lak ya kelungguhan. Lah boyo ya tak. Apa nate kelungguhan ku tau? Nate lali mboten kula taleni kula lungguh mak plek prepet prepet prepet. Arep semaput ah. Lah boyo tanggapan ngene kuwi ndase tinggal ngomah. Das kuwi tinggal ngomong. Lah ngopo? Wong kuwi gawe arek Gusti Allah e. Ora lim-liman to? Kok ya jenengan aja ngono to Mas Uncek. Ngapunten Mas Uncek menika nggih mpun nikah nggih. Sampun. Tenan Mas wis rapi tenan Mas. Wes. Malah kalah kowe no. Walah yo wong. Kire lho masa. Wong iki masa kok kire. Iya. Jare kelinci. Kecilikan. Cah cilik kok sembrono. Ayo. Nene, iki manggone ning ndi? Yo manggone ning kene. Masa manggone kuburan. Oh, gelem. Manggone ning kene. Gelem manggone kuburan. Yo somben. Oh, somben dina apa iki? Iki dina apa ta? Ki mau Iki Rebo Kemis. Oh, sok Jumat gelem. Somben Jumat ta? cuma somben. Oh, Jumat ngarepe gelem. Gak aku. Masa coba ngarepe Lah nek mu milih dhewe lho. setahun Tahun ngarep. tahun 2200. Berarti ora enek wong ae dari aku dhewe. Lah nek kowe mati sing ngurusi sapa? Ah, itu kae dilatih kirek yo entek kok sesuk. Aja ngono menungso kok ditilati nanti rene. Nek sampean iki lanang nek meninggal iki ra bingung lah nek kaya aku. Lah ngopo? Lah yiarne ning musala ora bingung. Piye? Lah nek lanang niki almarhum Zainul Mas Uncek iya to. Ah, Umpamane lho iki. yo pamane ojo opo liyane aku ngopo to? Nek Kok kowe nanang kok sapa kuwi lho? aja nangan ya mboten-mboten. Nggo tuntun-tuntunan. Terus umpama wedok ya almarhumah. Almarhumah. Lah nek banji apa? Yo gampang kok. Apa? Aluminium. Maka aku gak kira magicom. Ya kan menghangatkan kan. Iya kamu mau yang ada ayo toh. Ora, aku cilik aku modalku ngene normal lho Mas. Masa toh Lanangan asli kok. Pak ya aja ning ngono. Ya, Anu aku mah. siap. Malah dicegah. Siapa? Lah boyo bapak iki weteng apa piye lho? Tapi mbok kekep kanekku kok. Biar gak nuncel. Alah Pak Dene penasaran ya. Mas, Pak Dene penasarannya apa? kita itu gede. Kita hernia kowe. Kita hernia Ora. Gudi bumbu. Ora tak cari pikiran nak karo aku ya bumbu lho. Ya bumbu lah nyopo lho. Pikiranmu elek iki, kotor. Lah kok iso? Victor cah iki. Pak Victor kepiye lho? Pikiran kotor. Oh, ora. Wong iki kudu pikiran yang positif. Contone piye? Loh, kayak Bagor Wetan mriki nggih. Ah, Joko Lewon di sini. Joko Lewon. Masyarakate guyub rukun. Bener wi. Godhok napa niku jenenge urunan, Nah. nanggap wayang. Hmm. Bar tak kula dongakne nggih, Ah. muga-muga mantu nanggap wayang hasilé brambang melimpah. Amin. Pertanianipun melimpah. Amin. Sehat sedayanipun. Amin. Rezeki ingkang berkah barokah. Amin. Dongakne sih. Amin. Wis. Wis to. Wis. Aku
wis ndongake lho. Apa? Ya ndongake kagem warga kene muga-muga berkah barokah. Nah, sakwise ndongake kabeh, saiki diparingi tetembangan. Sih, mriko pamundhutan. Wah, wadah sangat mangkene mboten cukup wonten ing limbuhan mboten gara-gara. Dirosne wau Pak Lurah. Nggih, iki gendeng Pak Sike. Oh niki Rasa rasa wonten. Oh, Mek raino wau nggih. Ah, merahino wonten. Terus iki nggih wonten. Mulai saking mukae sing nuwun lagu nek ana sing kesiksan nurut mangapura. Ha, Nyidam Sari Jinemat Ulur Kambang. Kula kinjo bocange. Nggih. Mriko nggih tasih wonten. nggih. Nggih. Wah, kuatah sangat puritanipun. Nggih. Oh, iki tok duwe 100.000. Alhamdulillah. Nggih. Saking hamba Allah. Nggih, sing marang sinten? Pak Lurah, Pak Camat, Pak Camat, Pak Lurah. Nggih. Aturaken sugeng bekti Pak Camat, Pak Lurah. Oke, bibar niki nggih bar tembangé Pak Mandora, Pak Camat, Pak Lurah diambil kita panggung. Ngaten sih. Kan nembang apa bawa sih? Sih. Apa? Manu ana Nyidam Sari, ana Mehrahino. Kira. Dan bawanan sik. Gen ketok asline suaramu. Oh. Bisa ora? Wah, apik tenan suaranya. Ya, putih. Dolanan iki gelut ya Mas. Ya, Mbak ya Gede kono. Lah iki mosok gede Mas. Gede. Mas gede. Iki tatamane anak kula. Ah ya anakmu. Aku anakmu. Ya, meneng wae iki ra yo cilik. Sik ane. Mosok kowe apa dadi bapake? Sik aku anake. Oh dari dapur anak. Tatamane bojoku merantau, bojone jenengan nggih. Ya, kawan sih. Luar biasa ora mantra-mantra suarane Mbak Manuhara. Malah anakku ning ndi ya? Anakku ning ndi ya wit sore kok ora ono. Ya Allah ya. Sampe tau teko ndi goleki lho, kok dilungkas ayahmu mulai kerja. Lah tanggane Lekji. Malah karo cek brambang kok. Cek brambang, Bu. Oh iya, aja dolan adat ya. Kok nek saya gondol pepean. Nggih, Bu. Anak kula niku kalih. Loro. Ses tunggile tasik nembe saged belajar. Terus? Lah kula culne kula kula napa niku jenenge camne dedeg. Nek wayah mangan kula ke ember. Iya iya iya. Menungso apa wudu? Kok adekmu goleki ya? Nggih, Bu. Ya goleki adekmu. Aja nakal-nakal banget nang betul cek brambang. Nggih, Bu. Sok ben dilukas sunat. Wedok ya. Wedok ya, wedok kok sunat. Mboten. Iki ning daleme Lurah. Pak Anto Nah, kalian Bu Yuni. walah anakku karo Pak Lurah mosok metu iki. Masa apa naik Lurah? Iya. Pak Lurah ki biyen mantanku tau terus jaman semono ki wong dadi lurah kuwi kenal aku terus metune kowe iki. Ya, Pak. Niki putrane lho, Pak. Jaluk kowe. Pas njaluk sangu. Ibu ajeng nopo? Ibu ajeng nopo? Mama ki karo lagi belajari bocah-bocah ki vokal dadi yo entek disedot anak-anak iki. ngaten to. Rungokne sih. Nggih, Bu. Mbok macak bayi lanang ora bayi wedok ngono kuwi. Adikmu goleki
Adek goleki. Adik. Lah kan kowe banci. Dadi anak-anak bencong. Iya, adikmu goleki aja dolan ae goleki. Gone pakmu kono goleki sik. Adike. Iya. Walah. Goleki layahe makmu. Nggih. Sayang seno. Oh alah. Salim Ayo, sik. salim kene. Mik ora. Anakku sekat, Mas. Anakku sekat. Butuh pertolongan. Kaya majigal aku. Ya apa butuh pertolongan, Mas? Anakku sekat, Mas. Walah. Mas. Wah edan. Wong anak setet kok ditumpaki le. Dinganu dodone kaya ning anu ngono ke lho. Nang puskesmas ngono ke lho. Ya dodone nek sak ditumpaki misor. Oh. Masa Kok ujung. tak golek adek sih. Ndang goleki Adik. Aja gawe kuwi njrimpeti kok. Suarane tuh randek iki. Lah iya. Aku ki arep budake gek mangkat, gek ora lah kok wis entek aku. Ayo. Ya ampun. Anakku kok godhot to. Abuke ya dokot. Walah kalele kok ya. Sampeyan iki mau kondi? Main layangan. Aja layangan awakmu kok sakmono kok kowe digodho layangan ucul. Layangane cilik ke lho. Ciniki sak pira? Cilik sanggone ibu lho. Wingi sing dipemeng ae. Oh, alah nek kok kene. Segitiga ae semono. Kok kene panggung. Kene lho, Gak panggung kene buke aku kene. ra penak aku. Kowe kok ngene. Sik. Sik. Aja dolan aja. Engko pakmu mulai digiyethik ndak semua engko. Ya Allah, wis mantuk sekolah ki meng. Ora dolan nang sekolah. Lho. Aku itu Apa? Ya ampun, ya Allah lucune. Lah kok wis samene gedine to le? bar sunah. Walah, bocah kaya dilan lagi. Dijete Kuwi kan gajah-gajahan. Kadang gajah-gajahan lah tapi ini ki dilan to. apik ya apik suarane beda. Lah sing pucuk kan kuwi mau. Heeh. Rasa tengah, rasa tengah. Oh, rada rene nek. Ora muni. Lho. Kleru gonamu. Iya dik. Jajal tak kene jenengan muni mbak. Aja. Loh, berarti jenengan kalah kali Mas Uncen. Kalah perkara apa? Lah Mas Uncen itu lho. Loh. Berarti kene jenengan dia muni. Aja gak. Ndang kok. Aja muni ku ora ngono kuwi kok. Pucuke cok. Ora iso. Pak. Kersane Pucuke cok kaya iki. kersane boten penasaran. Pucuke ndang kok, Pak. Pak diapusi ae. Kamu sih piye? Katokku manggung. Oh iya. Gak. Wah, nek kaca. Aja muni ora cikuk-cikuk. Aduh. Anu nggane Mas Wit. Aku dek wingi pun dinodai karo Mas Wit. Masuk sing ndang ta? Iya. Nang apa? Aku dilebokne hotel. Heeh. Lah kok wong ora teko. Terus? 3 dina bayar di hotel nganggur. Wah, kita tanggapan terus kok. Mas Wit, sehat selalu ya, Mas. Jagain anakku ya, Mas. Lah anake ning kene kok jogo. Oh, iya Rene. Rene. Iya tok. Rene. Kita kok membal-membal iki ngompol iki. Ya.
ini itu. Mau lanang kok dilanange kok Lanang oh tak bales kok. Iki lho. Kok ya Ngono iki suara lanang ya iso, Dul. saged. Dadah suara lanang. Asli. Ya. Bagianku. Lopor. Wus merah dino sumiraken ing wetan renahe Kok tibane iki Jansari kok kanca. Las Yo. Wiwit, semangat, ayo kita cari, yuk.